Yo. Yo. Pak pure no. Nah, apa? Duit lho kuwi. Pah. Duit ra payu khas kita sak menekan lho dadine sak gunung lho. Duit ra payu dibuang. Ya ta. Iki mendengaran lek resik-resik ora patek resik wong-wong. Iki sesuk minggu nek rokan ra? Enak pengumuman rokan ra iki, Mang? Ora, iki video biasa wis tong ngerokok, tenang ae. Bang Kompo ready. Muga-muga lek mempeng ngompo kok ndang payu. Amin. Engko ndelok YouTube ku enek cah ayu nek YouTube. Wah. Apa iki sing judule? Engko bar ngono tak dudohi. Pik, bocor Pak De. Strume ilang. Oh, strume ilang. Piye lek strume ilang piye iki? Bilang masuk Bang Mat. Nggih. Ilang. Iki men teko ndi Pak De? Wis teko ndi iki, Mang? Lah lagi meteng wae nggih nyuruh kok ngene. Oh, ngono. Oke. Foto teng anu mriku butuh wonten kok. Oke, siap. Dengaran. Aku kan ora tahu. Daleme ndi? Lungagung. Oh, tulang aku nggih. Majan. Oh, Majan. Nggih. Wah, Jenengan Majan, Pak. Nggih. Kalau bujet. Oh. Kenapa niku? Bocor niku. bujet iki tanggane Majan ne, Bu. Simo ler iki. Anu, leres niku. Oh, Kate anu kecamatan sak desa lho. kecamatane pundi niku? Kedungwaru, Pulau Karangrejo. Oh, Karangrejone. Wah, kuwi anu ya. Wis enggak sik cedek lah ya, Pak. Karo mbah-mbah. Liwat Sopo to, Kae? Wong tuwek sing aktif rombongan sak pikep. Mas apa? Mbah Jinem nate tepang. Karangrejo. Niku mesti aktif malam Jumat, malam Selasa sak napa Grand Max ngoten niku. iki nek barengane gak apa-apa. Piro iki Mang? 1, 2, 3, Pokoke ngliwati 4, 5, 6. lagi ninggang-ninggring. Terus kok Piyambakan ta, Bu? Wong pasare lewat ngono lampu merah ngujang ngilang. malam Selasa kali malam Jumat ya, Mbak. Wah, hebat. Malam Selasa, malam Jumat. Lah dereng imah-imah ya, Bu? Dereng. Ampun. Oh, sampun. Pun nate. Lah sendiri ya ono. Sampun niku Pak. Jenenge lewang Solien mboten apa-apa. Kula wonten Monggo desa. Kok Mbak Ewa sing Terima kasih. Jenengan ora wis sing teng mikir kajenge lalapan wae. Gitu. Oh, iya. Nek barengane kok nggih Oh, tinggi-tinggi ndak tahu rene. Iya. Memang kon ninggal kok. Pun ping pinten mriki? Lah kok bolak-balik. Bolak-balik nggih. Tapi kadang nggih dua minggu sekalian tadi ya. Oh, ngoten. Sampun Tahu sih Bola wis saiki nek ndi ta wis dinesmu? umrah bola tas mulai umrah aku. Batinku tak arep-arep kok saiki seragammu malah beda saiki. Beda seragamnya barang-barang. Saiki tugas nek jero saiki. Mboten. Ora? Keuangan ya, upeh jan. Isi gitu. Kalau anak motor nggak enak strume lho. Engko tak setrume. Apa sampean gue ben didelok? Oh, delok. Mobilnya nek ndi? Oh. Tubeless guys, tubeless iso iki kok tubeless. Ini dikit kan ngejar ulang wah sing ngene ngasih kene yono nambahi Mas yo. nggih Pak kelas niki sama lemah ini luwih anternes yo Eh? Dipasakne wong, Pak.
Piye? Dipadakne wawang. Oh ya ora. Apa padane? Lah aku kan cilik, jadi kuman cilik Pak. Oh ngono e. Termurah apa gowo, Pak? Bah aku ora paham ngono e. Ning tas. Montore bapak iki setrume gak enak, guys. Setrume ilang. Nah, iki dicek aki. Aslinya ngalet, cuma tapi kan tinggal tarik dulu kan dia pindah. Anu sing atur yo bengkel iki pangke. Daleme ndi, Bos? Karang tengah, Pak. Karang pikatan? Dari 511. Oh, tak kira karang tengah. Kan enek ta karang tengah pikatan. Heeh. Wi kecamatan ngendi masuke? Saran wetan. Oh, Sanan Wetan ya. Cedike soto apa wi? Soto gendong. Udu sing ngetek kono rumah makan sing terkenal apa jenenge? Mie gacoan. Mie gacoan ya. Ah, betul. Betul piye, Pak? Oh, aku yo mek tau krungu tapi yo urung tau rono. Parkire niku. Jenengan mriko, Pak. Oh, ngono ya. Sampeyan tukang parkir. Oh, nggih. Masuk. Aku yo ngerti kabar rejone nek maksudku. Mie gacoan ngono, guys. Biasane lek nek Bon Rojo biasane. Mampir. Kan cedek. Kan jantrekne mangke. Oh. Bos wani lagi, pankon enggak wani ya. Masuk. Sami niku nggih sami sama parkire nggih. Iya kae? Nggih, sami. Yo sanggon. Sanggen. Ibu gandengane? Dengan Oh, masuk. Asmane sapa sampean? terus Sipo. Hah? Sipo. Oh, sapa jeneng asline? Sipo niku mau. Wah, pol. Goleki jenis Sipo ora genah ya? Nah, pun. Wes masuk. Kayak liwat kono tak spill. Mesti ono ae. Ora aja lah mampir. Ngentek-ngenteki. Oh, tapi pria seneng bos aja lek ngenteki 10 mengko nah. Seneng pokoke bayar. Lho ya piye ra bayar Dik. Tapi aku biasanya YouTuber anu tak promokne aku malah mulih disangoni. Tenang. Neng repoti. Ya jalah wis malah mau. Piye beres. Iki masak kopi pirang anu le? Wah, wae kan. Pirang kenceng. Saiki cangkire kelong pira pisan? Sing ora ketemu. Ndek iki enek cerita nek YouTube kuwi enek sing komen. Pak iki, Pak aku titip cangkirku sitok piye kadung aku nek Jawa Tengah. Wis gawanen nggih kenang-kenangan. Bahaya. Lah kan cangkire apik. Anti tayang ya toh. Bolamu sing kacamata wis mulai. Ah. Apa nih, Mbak? Gelas. Lah iki adike iki. Kakak adik. Oh ya tak matne. Wah, mirip. Kakak adik. Lah aku ora ngerti lah. Ngerti mau ngomong iki yo. Lah sing kacamatan ka adikmu. Masih. Oh, Mas. Ora ngerti kok. Oh, tibake kae Mas. Ya ora ngerti. Ini kan malah ngerti. Iki cah loro ki apa sing montore Scoopy? Ha, Nduk. Montormu Scoopy. Nggih. Nggih. Nek sar pelem. Oh, ndang rono cepet dinteni kok. Dinten. Wis lak diuncalne nek Blombang kok. Aku kok mambu to. Ora cahayu. Lek pas ngono berarti nyusahne ya. Nyusahne pol wae. Lah, wayahe lek pengen mulie rada jam 2:30 ya dijukuk dhisik nang motore ya. Jumuk dhisik. Lah ngono kan nek sare pelem lho nyusahne wong akeh ngono emang Mesakne piye sarane piye sarane?
Carane ya dijumuk dhisik. Engko bar lagi sowan nganti subuh oleh. Ora dijumuk dhisik. ora bakal ilang ya Ora ta. bakal ilang. Oh, Aman, masuk. pokoknya. Wih, kata-katanya enak ra. Kowe mesti ngalih lho ditagih kata-kata wes jan. TikTok anu mah. TikTok mau. Kapan ke wis tak Paling yo ki lho sampe dhek apa. Montore jan klasik tenan guys iki ya ampun tenan asli sah. Golekane wis angel model iki. iki wis enek rasa golek. Heh? Wis enek ning ngarepe lho. Lah terus ya. Iki ya rasa golek. Busuh awakmu ijen susah. Perkara ora perkara bener dadi salah, perkara salah dadi bener usah awakmu ijen. Ya ta. Golek ditokne. Gitu guys. Sing terkenal Satgas yang paling terkenal iki tak kenal namanya. Oke. Agak jane penasaran. Awal mulane oleh lakop boneng iki piye? Pancen nggih anteng kaya ngene ya. Piye? Kalau boneng wong-wong jan. Tapi sampean kita ya channel TikTok ya boneng ngono to. Nggih, boneng. Kuwi kat kapan nih? Alah kak cilik Pak bonan iku. Oh, kat cilik. Nggih, kon dijenengan abang kan jenengku mek Nanang tok Kak. Oh, Nah, ditambahi kuwi boneng. biasanya boneng kan untune nyisil kan. Boneng ki mbo. Wah, Boneng. Oh. Runeh pisan sama. keliru nah. Ya, YouTube iki. Oh iya, kuwi YouTube-e iku. Ya, YouTube. Sampeyan lihat anunya. Iki TikTok. Oh, viral kuwi. Sampeyan lihat sing anu, YouTube-e Pencari Surga juga. Jalali di subscribe. Ya lekas ngangkat Mas iki YouTube-e. Makane rada semangat lek konten. Gaya YouTube dah. Gaya YouTube dang potensi awakmu. Repot kula. Channel. Cek fokus hikmah iki. Entahlah misu ya. Iki duit iki tak pikir teman-teman. Jawabannya jan kayak wong ikhlas. Engko ya kita butuh tenan ngono ya iso bang rekam wong. Wong repot ya direkam ngene. Lah aku jan seminggu iki lho, aku dulu tak cek. Iki gak live nyadi to cek iki aku. Aku kowangen lah. Lah kene loro to. Lah sing sitoke urunge. Kita urung salat. Wis kena tanggal 1. Wis kena, wis kena. Oke, tanggaku ndek iki dalo-dalo to. Tiba-tiba ilang sak channel ini apa masalahnya? Oh, kuwi pelanggaran fatal biasanya. Pelanggaran apa kira? Yo. Anu ngono iki biasane. Ya nane anu iki pornografi. Jadi sing enggak oleh ketokne iki. Oh, iki berarti rekam wong ati. Lah, pas anu kae Agus Kotak. Lorotne ngono kae. Oh ngono. Soale kae. Oh, ngono. Langsung ilang akune. Benet. Total. Langsung mek pemberitahuan tok wis ora kena dibuka neh. Mek karo TikTok tok ngono lho. Oh yang jenggot tak omongane peh aku yo malah dadi tersangka apa enak ya. Nyapa? Lah sing ngerti, Ngerekam awakmu. ora. Lah kan sing ngerti daerah kono kan ya aku diantarane, maksudnya ngerti TikTok, babakan ngono al. Bahasan tak lacake biasanya lek kena mek Bennett pelanggaran ringan barang kan sik kena ya, enek jejake sik kena ngono lho maksudku iki. Pelanggarannya apa kan kena. Oh, kena deteksi kan kayak rokok lah taruhlah ya, rokok. Utawa live bersama bocil barang iki sing model-model ngono kan enggak suwi. Oke guys, itulah tadi keseruan kebersamaan kita bersama dengan Bapak Satgas yang tugas membantu apa permotoran bocor ya ta. Kebetulan kali ini juga ada motor sing gak ono setrume tiba-tiba ngono guys iki.
Iki nyambut dhewe ngono kuwi lho. Kalau guys didongakne guys, sesuk ora kapok pakah budal. Iki yo ujian kok ngene iki. Ujian kesabaran kok ya toh. Wis tongket Pencari Surga TV, Bu. Pencari Surga TV. Iku mung tas dicek kok. Wis pokoke lekas viral iki pokoke. Lekas dikangeni wong akeh. Oke lho. Aku mengolah ketuaan kok, Komebos Efisiensi Jaya. Aku guyon padahal iki gawakne sampe digolek ya Allah. Dilu saya ucapkan. Ngono malah digawakne. Heeh. Tapi ya muni janji serius-serius ngono malah ra digawakne. Ngono e? Barang ngene kan ya mek omong. Wis yo lali ya. Akeh ya. Aku tenan lali sak plengan lho, ya wis esuk tak gawakne, Pak. Gak apa-apa ya ora mare ora kabeh wong iki gelem loman. Lho ora, sampean kan iso to nyawang wajahku lek lali tenanan karo ngenek-ngenek peh wae jan. Jujur ya. Iku tulisane ngono iku. Oh guys, aku kan yo nek omah kan dodol wine to guys. Bola-bola kan karepku tak weki tak kon dolan lho. Napa pembeliane? Ki spesial Napa pembelian apa mawon? Ya terong, tomat, lombok, anak. Barang-barang lah, terutama pembibitan. Ada apa enggak? Oh iya mesti loh. Akeh delok nek YouTube ku pah cae ayu-ayu. Sik guys, tak sepil iki lho. Piye bos, mulai bos ae. Lah sing kono wis mari. Urung. Iki langsung mulai. Oke ya, hati-hati ya. Oke bos, pesalanmu po enak tenan yakin akeh wong lem iki, Mang. Apa barang rumah aku awakmu sirik ora tepat. Jan, pengen tak sepil piye dak. Sampai meruntus apa? Iya. Iki petugas kompor. Kan mobil. Wes guys, Pak, wetengku sampe sengkil. Go, you karo bola-bola. Wes guys ya. Wes moga-moga kebersamaan kita bersama para satgas yang khidmah bantu dulur-dulur ya nembel ya mesin ya ta. Semuanya cuman lillah guys ya ta, sarana untuk menjemput ridhone Gusti ya ta. Kalau sarana wasilah ganti akui dioleh dongane Gusti ngono. Loh. Peh. Kowe emang urung mulih? Bos, lah wong kene ketua PKL ya panggah ngurusi bocah-bocah to. Piye kok sik to? Kata-katane piye? Piye, Bos? Piye? Sesuk ganti kata-kata sing apik. Pak. Aku curiga lek kowe susu. Semua, Bos. Oh, ngono. Cek iso wae koyokan. Kalih. Kalih lho. Bocorne? Kalih nang. Sumpah di loro wae. Loro mate iki. Iki. Sabar Bu nggih. Saking pundi Bu? Piyambakan? Wonten mboten? Oh wonten. Nggih. Kula aku ndek ngetutne wong Derma Jaya to. Tak tutne teko omah ya. Lah aku ra tega. Tak tutne teko omah. Kapan, Pak? Arepe dicamne kopi, "Peh mboten usah, Bu." Aku ngono. Tapi mau konten. Enggak. Pah kowe jan. Yo lek ngene iki kan trimo guyon. konten. Ora, aku maksudku pernah ngono ngeterne ibu-ibu. Ibu Sangat lelah sekali mengantar ibu-ibu tadi ngono. ngono kuwi jenenge malah ra ikhlas lek dikontenke. Wah, iki jan wis. Enek opone to, Bu? Jalurnya kalau jalur Asparaya tapi penduduknya berturu berarti sepi. Oh, ngono. Nggih jam 1. Jane lek karo Kunti ora wedi, enggak wedi to, Bu? Anak to. Jane ya ora gawe merinding iki lho. Heeh. Wong wedine ora wong, ngene go curit. Oh, ngono. Heeh, ya kuwi ya, Peh. Ngono. Wong cawe itu begal. Makane aku lek anu mulihne anu ku kok
tongkat kuwi, tong saya kuwi mesti tak kekne rodok dua wae. Dilihat sangka kaduan kaya ketok pedang. Lembasan wong wedok. Tripod, Wedok lek mulih dhewe apa dicecungne? sarunge. Sarung. Oke guys, alhamdulillah iki mang putrane. Iki mang ya putrane yang ngaji le. Anu nembe sekolah terus 12 iki. Makan mapat. Saking Surabaya niku mau. Oh. Terus 12 mriki. Oh, masalah. Kan enggak tahu libur 12 tahun. Engko nek bebekan ya le ya. Kan ini kan ini enggak roh apa. Lah luwe ya piye. Lah iya nek bebekan peh ya ora paham. Kayak lho bapake guys sing montore renek setrume dilalah pas enek sing jemput to ya to. Tenang Pak, aman Pak, wis enek Mas Boneng wis tenan wis to. Mbak apa ora pede dadi wong apik to, Bos. Pak. Jan. Oke guys, video ini kita skip sampai sekian ya. Mohon maaf atas kekurangannya. Yuk, Assalamualaikum.